Akan komentar ndak malah ra kajen. Pripun to mboten kajen pripun? Wong aku nggih namati ngene wae anting wis geguyu aku kok. Ora, kamu tuh gak menghargai kita di sini tuh meneko loh. Yang jadi pemimpin itu gundul. Gundule piye to? Pemimpinnya kepolonya itu Pak Jumbo. Jadi kita enggak sih. Menghormati. Loh, aku Ini apa Pak Jumbo? Aku ini Pak Jumbo sing ora tak hormati apa to? Loh, aku ini ngormati banget. Kok geguyu? Loh, orang geguyu. Kuwi Lah jenenge Pak Go guyu nek nesu kok diamuk aku. Mendah boyo. Nggih, monggo lega rumiyin kalih. Nah, menika wonten selingan musik malih menika saking panjenenganipun para waranggana. Sing ket mau diarep-arep karo para sedulur-sedulur Aji Kularas iki supaya ngaturake tembangan. Ya, ana sing ngersake Grajakan Banyuwangen, ana sing ngersake Topeng Monyet, ana sing ngersake Bajidor Kahut. Oh iya, ayo sapa ditarake karo Denok Laras, yo daturi jumeneng. Nak, ayo nak. Mas ojo dipleroki. Karepku tinggal akumu bicara ojo ditinggal kapribaden katimuran. Boyo sing eling iku budaya Pilo sing dalu nak Laras Nggih, sedeng dalu. Heeh, ya kucem-kucem diraupi arep kesel disanggupi mergo labu sedulur nak. Nggih. Ki ngaturke tembang apa nak sing aturke apa Topeng Monyet? Garapane Abandus. Nggih, niki wau wonten sing ngersakaken Topeng Monyet. Heeh to. Nggih. Ya, ya pokoke kowe dadi topenge. Monyete Ora aku lho, monyete ora aku lho. kok wis digenti meneh ngopo ora ditokke sing mau teh wae? Kepiye? Apik sing mau teh mau lho. Iki. Heeh. Aku diarani ngerogoh ya aku ora penak. Iki Mbak Yumu nonton kok omah wah. Bapakne iki ngerogoh kok saiki. Lah terus? Mbok sesuk nek wis ning omah. Jal, iki digocek sing lanang apa iki goleke? Heeh, sing lanang. Kepiye? Digoceki Jal. Heeh, piye? Nah, blangkone buka. Iki. Heeh, blangkone buka. Heeh. Njuk nggon jenengan Jal dibuka. Blakonku. Heeh. Wah, kok nek nganti grimis mesake sing dodol. Ora jarene lak kowe jenengan lak mengarep tak padake lho, tenang ora ngono lho. Ya padha